Ananging sakjroning alun-alun pedang Mas nunggu pawartane kang tumenggung anggone nglamar putri ing kraton. Malah sepene urung ana kabul kawusanane. Perang to. Yo anggone nglamar kuwi ditampa apa ora? Ning yen nganti ora ditampa mesti wae dadi derdah. Dadi pasulayan. Ananging aku jejering Senopati. Ojo nganti lenoken kaprayenan. Mas. Tansah siung. Kae kok ketibang lakune kakang. Saja pawatane anggen panjenengan nglamar wonten kraton. Dipun tampi menapa mboten? Anggonku nglamar ana ing kraton Batang Padang Mas. Kasunyatan ing kraton Kopak Angger. Para nggih. Terus aku ngomong apa sing dikarepaku Sang Prabu Teguh Darmawangsa. Aku ngomong terus terang aku yen nang kono arep nglamar. Sak bajure Bambu. Cetha kowe mapan ora alun-alun medhak. Usak gelar papan. Nggonmu nglamar Deraji Ananta Triwikrama Tunggal Dewi ora medhak. Jebul mung tok nggo gawe pawatan bakal rusak ora kraton medhak. Oh, kowe wong Medang. Kowe wong Medang to. Kowe tumenggung sing suwana ngersut dalem. Kakang Tumenggung. Apa? Dadi iki kang dadi agul-aguling kraton ing Medang. Iya. Mbok menawa iki dadi perang sing gedhe, kowe kudu sing prayitna ngati-ati, aja kur woya-woya wae. Ya. Sampeyan ampun kuwatir. Kula ladenane pawongan saking Medang Mas. Apa? Mau ngarep wis dikaki. Yo. Yen panglarman ora bisa ditompo. Tembune wong cilik ditampi. Yo karepmu arep apa? Ora jangan tadi kamar tunggal kuwi wong wadon. Wong wadon kuwi menang milih wenang nampik calon katresnan. Dheweke duweni wewenangan kamardikan kanggo lumpuh calon katresnan. Katresnan ora mung dolanan. Lamun sakit radeni lan dadi katresnan karo rusak. Tumeka besok bakal lagi. Ngene bakal berani. Wis kowe bali wae. Yen aku ora gelem bali yo arep ngopo? Yo arep ngopo, Ora kiripis beli gajah terbang katunggon darah. Ben kuwi turune opo wae? Nek kasunyatane bela jenengan tadi krama ora tresno, ora bisa rompo. Aku sing bakal milan. Kakang Tumenggung. Apa? Iki ora kesuwen. Wis langsung dirampung kae. Kula ladenane. Yo. Adep ana sithik. Aku tok bothoro bakal mlayu. Oh, ojo mlayu kae. Diladeni sing apik. Fokus
mongkok jalaran bisa ngundurake Senopati Medang. Lho iki ana pawongan kang bagus. Iki sapa Kakang Tumenggung? Yo. Ditepungake. Puspawarna, Pangeran Puspawarna. Lolak mau kowe. Senopati. Yen kena tak pringgake becik. Sadurunge kelakon ana utang getih ana ing papane. Bali ana ing Ratu Gusti. Kenapa ora kembali? Apa kelakon ing kraton Medang Batangmas kira tak datake Sang Bawana bali. Yo. Yen wis tekan tepi sing kaya ngono. Aku ora bakal tidur-tidur. Yen kowe kuat nampani pusakaku iki. Aku bakal nyembah. Loh, barang kowe saklon. Loh. Awake dhewe mlayu. Waduh. Gendropati menika mboten wonten menapa-menapanipun menawi dipun tandhingaken kalian kula. Ananging Senopati ingkang kala wau majeng. Napa? Pikantuk kasil? Mboten. Pancen aku terus tandang gayamu ya, Nger. Wah, ngedap-edapi temenan. Cara jagone ngantel dhuwur, ngantil ngisor. Menawi yoganipun Lagi percaya? Mereka kagungan kasekten ingkang luwih daya kanuraganipun linang. Buktinipun saged ngendhakaken tumenggung saking Worawan. Saiki lagi percaya. Kaya Nanging semanten napa, Pak? Semanten. Rene kula menika mboten sumerep piyambak wonten ing alun-alun ing Medang tandhingipun Puspawarna. Lho saupami yo kula menika dipun aben kemawon kaliyan Puspawarna wekdal sapunika ugi. Iki dilarah, iki perlu dilarah nek ngene iki. Terus pundi menika? Sing jenenge Puspawarna ora bisa ngundurke prajurit saka Worawari. Kowe mau mlayu kalah. Lho kula mlajar menika pados papan ingkang jembar. Supados kula menika mboten kakruyuk dening gegamaning perang. Ora Adijaya. Nyatanipun kados pundi? Nek aku sing ngarani Adijaya Endra kowe mau. Mboten mawon. Monggo, klatur ngendika. Gusti Patih. Piye Gupita? Kula pitados menawi Raden Puspawarna menika saged ngunduraken prajurit saking. Ya. Nah kula kertos mulai prajurit saking Worawari wis sakjanipun namung prajurit rucah. Kowe kok prajurit rucah? Nyatanipun angger Puspawarna saged ngawunaken ingkang mongko kula mboten pitados menawi kasudilanipun Njeng Tumenggung. Kasunyatanipun ingkang saged ngunduraken prajurit saking Worawari menika kula. Ya, Sawu kathah Senopati ingkang ngadepi nanging nyatanipun menapa? Mboten wonten nyata. sing bisa ngalahke Puspawarna. sakniki. Lah aku ngerti kowe mau nang ngene nang sur meja kono kok. Saniki mawon.
kangge mbuktekaken menawi Raden Puspawangun menika pancen sedaya saniki dipun tanding kalian kula. Lah iki. Sampun. Iki Nger. Panjenengan menika sampun Yai Sepuh bedel kulitipun getas balungipun. Menawi sepuh iya kadegdanipun kedah dipunaken kalian ingkang sepuh. Nanging saya suwa mas saya mapan. Sampun menika ngaten kemawon. Badhe kados pundi pawadan menapa kemawon. Puspawarna menawi badhe jumeneng Adipati Untring. Kula mboten badhe trima. Kula mboten badhe trima. Ya ayo ngono. Yo iki lho Nger. Wong iki nek kagol. Kagol iki yo kaya ngono kae. Iki. Terus badhe gawe-gawe wonten ing ngarsane Kang Mas Prabu. Kula ngene Nger. Gandeng prajurit saka ing Murawari wis mundur. Iki. Monggo sing mundurke rak siramu. Lah iya. Ayo matur ngersane Sang Prabu Dharmawangsa. Monggo kula derek. Ayo yo Nger. Iki ngarep Panjenengan. Oh iya. Mboten niku telu niku. Iki ya.
Ya, tak tampa pangabektimu Brana. Iki ora luwih puja lan pangestu kuwi ditampan. Sanget anggen kula mundi Bapa Kobaranda. Sowan kula wonten ing lemah tulis niki boten manggih halangan setunggal napa-apa. Ya. Dikepenakke lungguhe. Inggih sendika Bapa. Narotama paring pangandika Bapa. Slamet sowanmu. Pangestumipun Bapa widodho sowan kula sungkem kula Iya. Tak tampa ora luwih puja lan pangestuku ditampan. sanget anggen kula mundi mungkin dadosaken kegiatanku. Iya. Jane wis sauntara Brana lan kowe Narutama. Anggonku kepengin tunggal sak bejagong marang kowe sak telorot. Inji. Wis sauntara kowe ngangsu kawruh ana ing lemah tulis kene. Kowe sak keloron wis tak wenehi. Aji nyongelmu king kang murakapi tembe mburine mung pamundhutku ya Prana lan kowe Narutama. Inji. Ilmu jaya kawijayan lan ilmu kasekten kang wis tak paringke marang kowe sak keloron aku mundhut aja pisan-pisan ngilmu kadigdayan lan kanuraganku mau tok nggusungal. Sebab dadi pangertemu paribasane sak dhuwuring langit isih ana langit kese wong sak sektine kaya ngapa lan pintere kaya ngapa nanging isih ana sing bakal luwi pintere lan kasekten. Injih Bapa. Sedaya pangandikanipun Bapa. Anggenipun paring piwucal dumateng kula. Badhe kula estokaken lan badhe kula lumebaraken dumateng cantrik-cantrik wonten ing lemah tulis riki. Ya. Mung wae wis sauntara. Dina iki kok Kanjeng Pangeran Erlangga kuwi ora katon apa kowe sak kloron padha prisa Narutama. Injih. Kados pundi? Injih. Prana. Sampun sauntawis anggen kula ngajeng-ajeng. Rawuhipun Erlangga menika namung sepriki dereng wonten kabul kawusananipun angger Erlangga menika. Ya muga-muga tansah manggih widodo lan wilujeng. Sampunipun jengkaripun Kanjeng Pangeran Erlangga wonten ing Bari Kalungkung. Kawontenan wonten ing lemah tulis pertabaan lemah tulis niki kados sepi benten kalih adat saben Bapa. Pancen Kamangka sampun sautawis menika sampun dipun welek ilmu bab ilmu menapa kemawon iki Bapa. Wonten ing liyane iku Narutama lan kowe Prana. Sak liyane aku menehi
ngilmu kasekten kawijayan lan kanuragan. Aku go paling kurang luwuk marang kowe sak keloron ing babakan tetanen. Tegese tak wuluang-wuluk saupamane sliramu engko wis lunga saka lemah tulus kene iso mandhireng pribadi. Iso nandur-nandur sing murakabi marang kebutuhan saben dinane. Injih Bapak. Estunipun sedaya piwucalipun Bapak sampun kula estokaken. Perkawis babakan anggenipun tetaneman, perkawis injih menika babakan kanuragan, ugi babakan menapa kemawon sampun kula estokaken. Injih. Semontena kula Bapak. Kula menawa sampun sak untawis derek Bapak menika sampun nyetet ilmunipun Bapak menika sampun kathah sanget. Mila sak kiwa tengen Pilan Praga sak entorone menika do sami semuyut semungkem wonten ngersa dalem. Pun menika Bapak. Ya kaya ngono kuwi tak pundhut. Inggih. Aja nganti siji lan sijine padha bentak sirah. Nanging Bapak ingkang kula raosaken. Sak sampunipun linggaripun jeng Pangeran Erlangga. Raos sing malah kula menika kados kecalan. Awit saben-saben jeng Pangeran Erlangga menika pangandikan kalian kula babakan menapa kemawon. Nanging wekdal menika jeng Pangeran boten wonten raos sing manah kula kados kecalan sanget Bapak. Semono uga aku Narutama. Kanjeng Pangeran Erlangga iku ana ing lemah tulus kene wis tanggep kaya dene anakku dhewe ora ming putra siswa Narutama. Tang bidane marang sak keloro. Mula kadang kala aku mulang nguruk marang kowe nganggo polatan sing sereng. Mula aja tok. Boten dados napa Bapak. Saben-saben Bapak mulang nguruk dhateng kula sekalian menika tentu kemawon wonten lepatipun wonten leresipun. Pancen wong tuwa nyerengi marang anak iku megane tresna marang anak supaya gatekke piwulange wong Pangapunten kula kang sowan. Narutama lan Praga. Kados pundi Bapak? Kaya-kaya Kanjeng Pangeran Erlangga ora kena dirasani. Injih. Lagi wae rampung nganggonmu padha matur marang aku wis rawuh. Pramila monggo anggenipun angacarane Kanjeng Pangeran Erlangga Bapak. Nggih Pangeran Erlangga ngaturi wilujeng rawuhipun wonten ing lemah tulis. Nggih, kula tampi dawah sami-sami, nggih. Semonten ugi kula Nger Pangeran Erlangga. Kula ngaturaken sukuming pangabekti kula kunci. Kanjeng Pangeran Erlangga ngaturi sugeng rawuhipun wonten ing lemah tulis Jeng Pangeran. Injih estunipun wonten ing pertabaan lemah tulis sae-sae kemawon. Nanging raos sing manah kula kapang sanget dumateng panjenenganipun Jeng Pangeran Erlangga. Yen ngono padha kata. Yen kabeh para siswa ing lemah tulis tansah setya Gusti. Ora ana kang nero. Yen dikali dawuh Injih.
Nuwun sewu nggih. Serak notol raosing manah kula. Panjenengan dalem dipun timbali kundur wonten ing Bali Kalungkung wonten wigatos menapa? Nyuwun ngapunten nggih. Menapa dipun dukani menapa wonten menapa kok biasanipun sampun sak mentawis mapan wonten ing lemah tulis niki kok dumadakan dipun timbali kundur wonten ing lemah wonten ing Bali Kalungkung. Iya. Kalian kata terlalu keraton bangga. Iya. Dalam orang gaya. Menikah satu bangkis. Angga itu ngasih kok babat. Kajau itu orang kabel kan. Kembali kandung sampai utang. Sampai masuk dalam orang gaya. Kalau sepatus bagian jiwa dari keraton bangga. Lajeng menika Doktosun sampun sak limrahipun nggih. Panjenengan dalam menika putra ingkang mijil saking garwa Prameswari lan mijil sepuh. Pramila inggih menika panjenengan dipun badhe dipun jumenengaken wonten ing Bali Kalungkung. Nika sampun sak limrahipun. Menawi perkawis pribadi berkaji wonten keraton Bali. Terus yang mana kula? Kamu kok terus perkawis ingkang ganjel terus yang mana? Inggih. Dalam yang gesang wonten keraton Bali Kalungkung. Wonten pranatanan Paugeran tiang tigang perkawis, Bapak. Inggih. Ingkang setunggal menika kasta Brahma. Inggih. Ingkang kaping kalih kasta kasatria, ingkang kaping 3 kasta Sudra. Kamangka Bapak. Tigang kasta menika mboten paringan sesrawungan. Kasta-kasta tria mboten dipurang parengaken sambantan kalian kasta Sudra. Menika ingkang dados perkawis anggen kula badhe jumenengaji wonten ing kraton Bali Kalungkung. Monggo Bapak. Nggih. Saking ngedang kula. Sapa kula jumenengaji wonten kraton Bali Kalungkung menika kula pengin sanget. Kula manunggalaken kawula kalian Gusti supados kegiatan ing kraton Bali Kalungkung menika saya kiyat dalan kula pitados. Bilih saestunipun kegiatan ing praja menika mboten nampi kathah prajuritipun. Mboten lagi landheping dedamel Bapak. Nanging manunggalipun kawula kalian Gusti. Namung semanten napa. Rama Prabu Dayana mboten marengaken kula caketan kalian Kakang Narutama. Dalan Kakang Narutama niku setunggaling kawula ingkang Sudra Bapak. Nuwun sewu nggih. Rama dalem menika leres. Pranatan wiwit jaman kina makina. Bilih tiyang wonten ing Bali menika wonten kasta menika wau Brahmana, wonten kasta Kasatria, wonten kasta Wisya lan Sudra. Menika wiwit jaman kina makina sampun wonten. Namung semanten napa. Kula mboten wonten ginahipun kula gesang mukti wonten kraton Balungkung. Menawi mboten sanen Kakang Narutama, jalaran Kakang Narutama menika sampun kula anggep kadang kula kiyambak, Bapak. Kanjeng Pangeran Erlangga. Kepriye Narutama? Kula terusno sanget dumateng panjenengan. Mbok injil panjenengan nyendikani dawuh dalem Rama panjenengan injih menika misahaken anggenipun kekadangan kalian kula supados panjenengan boten injih menika saged jumeneng wonten ing Bali Kalungkung jeng Pangeran. Kakang Naruta Kados pundi? ora bisa. Ora ana gunane yen aku mukti tanpa Kakang Naruta. Nuwun sewu, Bapak. Kula sampun matur kathah-kathah mesanipun Bapak supados lejar penggalihipun Rama Prabu Dayana.
Namung semonten saswine wosipun Bapak. Bilih wedal menika kula nampi duka. Ditundhuk wonten kraton saking kraton Bali Kalungkung. Pun tundhung nggih. Kula nyuwun pejah kemawon. Ger Erlangga, Mboten wonten ginanipun kula gesah. panjenengan niku tasih muda nggih. Tasih jembar wiyar tebanipun. Ampun ngantos panjenengan dalam namung tukap sekaten. Namung semanten napa? Kula badhe mapan wonten pundi? Awet kula sampun kadukanen boten dipun parangaken mapan bumi saca kalih kraton Bali Kalungkung. Menawi pejah menawi kula pun paringaken nggih panjenengan kuwi masyahaken Narutama menika sebab Narutama menika namung tiyang sudra panjenengan tunggalipun kesatria mbut kepareng kadangan nggih. Nuwun Syekh, Menika pranatan wiwit jaman Kina Magina. lajeng kula bari mapan wonten pundi, Bu? Menawi kula mboten dipapan wonten kraton Bali Kalungkung. Menawi kura caos atur prayogi panjenengan dalem kundur wonten ing Bali Kalungkung lajeng demeneng ngaji nggih. Mesakno ingkang bapa niki Ibu. Bapa bulan panjenengan dipun antu-antu kunduripun wonten Bali nggih. Mboten nggih. Kula badhe dumugi benjang menapa. Kula mboten badhe kondur wonten ing kraton Bali Kalungkung. Kula badhe mapan wonten lemah Tulis. Sampun dipun penggalih. Nggih. Ampun aliting penggalih Ger Narutama. Jer wonten ing lemah tulis menika tesih wonten Bapa Kubarada menika tesih kangge kenging kangge gocekan menika. Rono. Kados Gajo pangertimu ya. nggih. Aku wis wong sepuh. Wong tuwa iki nung diparani. Aku isih iman Raden Erlangga menika. Nggih. Kamu ora anggen purba paring ilmu bab kesentekan kanuragan sampun kathah Bapak. Bapa Begawanku Barat. Kepriye Narutama? Kula pitados kalian panjenengan. Manawi kados pundi caranipun. Jeng pangeran ing sakmangkenipun inggih menika tentrem wonten ing lemah tulis menapa kados pundi kula pitados kalian Bapa Begawan. Erlangga Kados pundi Bapa Kubaran? Kados pundi Bapak? Coba aku tak mohong kersane Gusti Kemaha Kuwaos abad mundut keris Kyai Penerawangan. Ger Narutama. Narutama yo. Iji. Erlangga. Kados pundi Bapa Kubaran? Menawi saking isi ing Gusti Kang Maha Kuwaos lumantar keris Kyai Penerawangan menika menapa panjenengan sagah nglampahi nggih? Sagah Bapa. Senajan nawrat ingkang kados pundi saged kula saged nyendikani dawuh Bapa Kubarada. Panjenengan badhe pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwaos menawi panjenengan saged nindakaken tapa ngrame. Dados kula kedah tapa ngrame, Bapak. Panjenengan kula aturi lukar busana kang kapangiranan kula aturi ngagem sandangane wong cilik.
panjenengan kula aturi leledang wonten ing tanah Jawi iki. Mugi-mugi ing mangke ing tembinipun panjenengan pikantuk nugra ning Gusti Maha Dados kula supados lumarat wonten ing tanah Lu Jawi leledang wonten ing sakiwuning kraton medhangaken. Lan ampun ngantos pisah kalian Narutama. Injih kados pundi Bu? Aku mundhut marang sliramu. Derekno Kanjeng Pangeran Erlangga iki. Nong diparani derekno ya. Injih sedaya pangandikanipun Bapak Pegawan badhe kuestokaken. Aja nganti pisah ya. Injih. Kados pundi Panjenenganipun dinten menika dinten ingkang sae kangge panjenengan niraraken lemah tulis kula aturi ledang wonten ing tanah Jawi iki. Kula aturi ngropong rame. Terang terwoto dawuh dalem pangandikan Bapamu Barada badhe kula sendikan. Pramila Bapa, kula nyuwun tambahing pangestu bidal dal menika. Lek Donga lan pangestuku banyu milih. aku titip Bapa. Mongso bodho kanan lemah tulis lan Bapamu Barada kowe kang prayitna kang ati-ati. Nggih, kula estokaken dawuh panjenengan mugi-mugi sedaya boten wonten panggih halang setunggal menapa. Iya kan. Sampun Bapa. Donga lan pangestuku banyu milih. Ayo Kakang Narutama, derek nang bangun pangestu monggo jempengiran. Sampun Bapak. Rono, kados pundi Bu? saiki sing mapan ana lemah terus ning dari aku lan kowe. Aja nganti lali kewajibanmu upakara kembang-kembang lan tetangguran kang mapan lemah terus kene pirangka kanggo kesepengati ya. Kula gladi nem-neman sedaya ingkang sampun makepal wonten ing lemah tulis menika sampun kula estokaken. Bab panjenengan badhe dawuh menapa kula estokaken. Sing prayitna lan ngati-ati sih tindak dawuh. Sawang-sawang kakang ki ora kok biasane lungkrah rande daya ki ana apa Kang? Niki ajeng budal. Urip awake dhewe dadi beda karo adat sabene. Iso beda iki kenapa Kang? Sadurunge Kakang Pancawa karo Kakang Pancaka wis dipocot saka medhang. Awake dhewe saben-saben iso tadong. Duwe kaya sing didalke. Ngono.
Saiki Kakang Pancala karo Kakang Pancaka wis sembuh ning ngendi parane. Awake dhewe ora duwe jandong bisa meneh. Malah beda. Aku malah seneng aku. Jalaran Kakang Pancala perintahke karo aku kudu gawe terdaing pedang maskin. Dadi kowe malah rumangsa Seneng. Lah piye to? Aku dikei apa? Jejiban supaya gawe ringking Dadi ring pedang. Pedang bener. Yo, ini Kang. Tak lingguh keju. apa meneh di awake dhewe iki begal sing wis pirang-pirang dina iki ora ana sing padha liwat. Wis Kakang ora usah gesula. Aku ki ora ngesula, wis pirang-pirang dina iki ora ana lebon. Sing arep gawe makane anak bojo ki apa? Lho, iki lho, piyayi-piyayi gong perlu parani jaluki dhuwit. Nggo urunan ketoprak ngono kan iso. Wis Kang, sabanget Kang. Iki ono sing lewat kene. Sok sapa lewat Jaluk bandane. jaluk bandane. Radiwahi pateni. Takoni Kang. Stop. Stop ki mandek. Ya, Iki kena diarani bebasan iwak marani wuwudi. Apa kuwi? Iwak gede-gede mlebu wuwudi. Takonono Sik. ngendi? Arep ning ngendi? Nggawa apa? Ora. Aku tak takon. ya takon. Sopo jenengmu? Jenengku Dipa. Jenenge Dipa. Kae sing sijine sapa kae? Aku Kromo. Dipa Kromo. Jenenge Dipa sing gedhi. Sing dhuwur kae jenenge Kromo. Kromo yo, Kromo. Sing ngono ya Kromo ora apa-apa kae. Kaya sing sok kepethuk ning terminal kae. Mbok menawa ming padha rupa. Kowe sikik sana. Kowe nyegat lakuku ki ana wigate apa? Durung ngerti Kang. Durung ngerti yen awake dhewe sak kloron kuwi sing nguasani tlatah kene. Tlatah endi? Alas jemuk kene iki. Oh. Alas tutupan. Alas tutupan. Urung ngerti yen aku ing nguasani alas tutupan kene, Iya, bener. Aku kepengin ngerti sapa sing dadi jenengmu lan saka ngendi asli. Takon jeneng barang. Ora ngerti. Iki Gebang. Ki Gebang sing wis kaloka. Kowe Gebang, sijine sapa? Takon jenengku wae. Sapa? Coba Kang dudunge Kang. Jenengku Wedung. Dadi Gebang karo Wedung. Ya. Sak perlu apa kowe nyegat lakuku? Oh. Urung ngerti. Menawa sak kloron kuwi begal sing wis kondang ing tlatah kene
Mula sok sapa pawongan sing liwat kene kudu manut karo apa sing dadi karepku. Karepmu apa? Yen nggawa bondo tak jaluk. Jaluk. Apik-apikan. Oh dadi sliramu sak kloron butuhke bondo. Iya. Nek ping bondo tak paringke. Sajake kok kepenak ya. Iki wong kok lelomo. Iki so ning kok rada beda desane iki coba tak jaluki apa sing duduweni ya sik aja nganti kapusan kepiye ki Jan nek ngadeg kesel ya lingguh ora apa-apa oh ya kok tak lek mboten napa-napa mangke malah ya matur nuwun kisana aku tok paringi lulan aku ora ya pangerten wong wis ngerti asline aku ki ini kepiye ki Jan ngerti yo wong sing sapa lewat ngatupan iki kudu pajak kudu skor ya kowe nek yo tak jaluk apa bondomu bakal tak jaluk aku ora bakal nglewani janji apa sing tak paringake karo awakmu kaloron yaiku bondo mula krama inggih Kakang Dipo bondo sing tak gawa kuwi ndang ulungna marang piantun loro iki duwe sajake duwe iki ketoke pancen yo jebol kae lho bondo kae yo pancen nun sewu panjenengan iki kok le nyah-nyoh apa sing diduweni diparingke palelah panjenengan wong loro iki bakal kok teter sepiro katigayane aja mundak semangkean wong kakangmu gawe wis pilake nggan wenehno aja nganti gawe ribeting lakuku nek ping bondo golek meneh wenehno menawi mengkaten tenanan nyoh tak ulungke kita tenanan lho yo tenan weh wis iki piye iki jare diwene kowe sik tenanangan ora ya wis gak ulung wae coba tak buktekne kene Didi iki apa kira-kira Dili tenan di duit tenan iki tenanan duit iki lho wong ora percaya nek iki didom duite aku luweh tuwa yo sing luweh akeh manut wae aku sing ora di iki duit 14 15 16 19 iki ana 20 iki berarti ning kurang 2 yuta kurang 1 yuta jaluk meneh saiki didom wis kuwi aku sing luwih kandel oh ngono kuwi kakangmu kok mung sethithik wis manut to kowe iki wis ra urun ning ketoprak kene malah aku ngono kah bagiane mung sethithik ya wis ra apa-apa ya kisana sak banjure bondo wis tak tampa aku lilanono tak nutuke laku wis arep nutuke iya ayo kondisi kole gampang temen isik butuhke apa meneh lagi sedidik duwite kurang iki ana sing luwih larang meneh mawa tejo sing dicekel pisan pawongan iki yo mesti ana pengajine ana regane kuwi mesti ana pengajine lho kuwi yo tak jaluk oh mengkono menawa teken iki tak nggo sambung laku dadi tetep ora tak paringke awak
Engko dijoli cagak gendera rak ya iso. Ngono wae. Sempama kayu kono kae rak ya kena ngeteken. Sak dengah kayu iso tok ngeteken. Nek kuwi tetep tak jaluk. Piye Krama? Nggih. Kakang Dipa menika kagem cagak lampahipun panjenengan. Iya. Menawi pancen tiyang kekalih menika meksa monggo kawicaksanan Kakang Dipa. Dadi kowe tetep ngarepke teken iki. Tetep tak jaluk. Ya monggo tak paringke. Tak jaluk sesuk wagian didol. Tambah nono teken iki. Kok ngene kali angel jaluk. Wis, kok le medeni ku ngambruk. Iki tenanan sikilku iki kena pangaribawane barang iki lemes di. Aduh. Coba ndang tambah nono. Sik nih. Aja disepelekke nek karo aku. Ini mikir. Abot. Ab- Dereken dereken. Wis to. Bisa to. Sesuk menemu aku. Hai, ndang tambah nono. Sepisan meneh. Iki teken kudu dadi darbeku. Basan teken tak paringke kenapa kok malah padha nglumbruk. Aduh. Lemes gon. Sing ngendi sing lemes. Sikile ra iso ngubah. Kakang Dipa Kepiye Krama? menawi anggenipun jumeneng katon saya menika wonten tunggak. Monggo kula aturi Ya lenggah Krama. satos. Tak terima Krama. Terus sak banjure kepiye? Ampun Den. Kula pengin gesang Den. Kula nggih nyuwun waras mawon, Den. Oh dadi sliramu sak kloron wis padha ngakoni anggonmu luput. Nggih. Yen kowe wis ngakoni luput tak ngapura. Yen kowe nglakoni njaluk tamba tak usadani. Den, kula nyuwun tamba, Den. Mboten gadah daya niki Den. Rama tulung. Kuwi Golek juragane iki diladeni kuwi keju. Aduh Den, sakit melih kula Den. Rama Nun nggih. dan Kakang Dipa. tambanono piyai loro kuwi. Nun nggih. Ora sumbut karo padha pecicilan cenanangan. Mung karo teken wae kowe sak loron ora kuat. Nyun pangapura Den. Den Juni nyun pangapura kula. Den Kromo. Oh Den Kromo. Tak tapuk kowe kok. Wani napa wae polisi. Jane polisi. Tambani Den. Pakai ndak kulot ketelasan bahan. Yo, entuk palilane Kakang Dipa. Kowe sak kloron bakal tak tambani. Mario. Entuk tombo, mari. Kowe iso ngadeg. Aku durung iso ngadeg iki, Kang. Aku wis suwe krungu nek kowe wis iso. Ya. Kakang Dipa Kepiye Krama? menika
Brandal-brandal kekalih sampun sehat kados dene winyune. Oh, mangkon. Nggih. Matur nuwun. Nggih, udah sehat kembali. Pat kula punen tobat. Sura Gobang apa dene Surawedu? Nggih. Mangerti yo. Golek sandang pangan sing kanthi gawe cilakaning wong kuwi ora becik. Nggih. Merga besuke kabeh kuwi bakal dijaluki tanggung jawab marang Gusti Kang Agra Jagat. Nggih, nggih. Mura kowe sak kloron anggenmu padha tuminjak centhala kuwi lerenono. Nggih, nggih, nggih. Manut di. Ning ngene Kang. Mengko nek Kang Pancala karo Pancaka ngerti awake dhewe wis tobat. Terus piye iku? Umpama Kakang Pancala karo Pancaka kuwi tetep ngatoske atine megegeg arep lakoni sing kaya mangkono ya wis ben rasah direwes awake dhewe golek dalan sing becik di. Ya. Nggih. Rungokno apa sing dadi omonganku. Nggih. Sing sepisan urip ana ing alam donya kuwi mung sedhela. Tegese urip kuwi ibarate kaya wong mampir ngombe. Mula kowe aja padha gawe tumindak kang nista, tumindak kang kurang prayoga. Aja gawe cilakaning wong liya. Menawa anggonmu tumindak nista nduk terus-terusake tundone kuwi bakal gawe uripmu bakal susah, bakal rekoso. Nggih. Nggih, leres nggih. Ingkang kaping lorone bondo donya kuwi mung titipan. Mula golek bondo donya sing kanthi dalan sing kanthi lurus, aja nyasar. Menawa kowe nindakake golek bondo donya kang ora kanthi becik, ngerti yo. Bondo donya kuwi kabeh parangane Gusti Kang Maha Kuwasa wis setiap menungso wis dijatah dhewe-dhewe. Dadi sing akeh padha syukurana. Oh. Nggih. Awake dhewe ya mung tiba manut karo ngendikane Ki Dipa. Lan ping telune ya nggih. Aja padha adigang adigung adiguna. Kuwi Dadi menungso kuwi sing tansah manembah dumateng ngarsaning Gusti Kang Agra Jagat. Aja sombong, aja umuk. Syukur kowe bisa tatulung karo sepadha-padha. Dadi menungso kuwi medunani dumateng tumrap nusa lan bangsa. Mengkono sing dadi wewelingku. Garek pilih pikiran sing temenanan. Apa arep neruske ya anggonmu tumindak centaka, apa kepengin dadi menungso kang duwe budi pekerti kang luhur? Sampun, mangke ndak kedalon kula le wonten mriki. Oh iya. Sampun ngeten mawon kula pokoke nderek panjenengan kemawon. Yen kowe wis padha mertobat, ayo tak sowanke ana negara Medang Batang Mas. Muga-muga oleh tulange sapa kanjeng.